Masak gedebog gedang tak jangan kluwek karonan iwak pitik kampung yu. Iki nek ning nggonku jenenge ares gedang yu. Sing dijukuk ki gedang kluthuk, dijukuk anake, terus dibuak sing alot-alot pas bonggole ngene iki. Bar ngono diirisi tipis-tipis koyo nek ngirisi bong ngono ku lho yu. Nah, pinggir-pinggir diresiki kabeh, karek jerone tok sing gembuk iku mang. Terus diirisi sampai bar yu. Nek kanggo gedeboke sing pas batang iku mang, iku dislideti, dibuaki sampai karek jerone tok, karek cilik, karek sing jero gembuk iku ya diirisi pisan bunder-bunder kaya pas bongkote mang, bongkote jenenge ares mang lho yu. Nah, iki diirisi kabeh ngene, bar ngono nek wis bar iki hasile wapik to yu, kaya bakal jangan opo ngene iki. Nah, terus diumbah, bar ngono digodhog ning banyu sing wis diumopno molak-malik, dikai uyah karo minyak goreng. Nah, iki digodhog sampai umop, jarno sampai medhuk. Wis medhuk terus diangkat, ditirisno yu. Iki wis beres, ditinggal sik, bar ngono ditinggal nyekel ayam kampunge sing gemang wis tak beleh, tak bubuti wulune yu, karek ngumbah, pokoke wis resik, karek ngethoki ayame. Nah, iki lho siji utuh. Yen sampean ora kesuwen ndeloke, dadi tak sulape ae ya yu. Bim salabim biar wis kethokan ya wis tak umbah ruwesi sampai banyune bening iki lho yu. Nah, ngene iki mang tak godhongno banyu sampai molak-malik, baru terus digodhog, aja lali dikeki uyah. Ayam kampung ki nek digodhog manual ngene iki kaldune lebih gurih yu daripada di presto, soalnya digodhog geni cilik terus suwe, kaldune metu kabeh. Wis yu, karo ngenteni ayame medhuk dadi kena disambi ngracik bumbune. Iki aku gawe bumbu pepek, kena bawang-bawangan mang sak balane, terus ana lombok abang mbek lombok cilik, ora lali ki ana kluweke, aku gawe 7 iji sing wis tak ocaki, tak umbah resik. Nah, iki bumbune diulek sik, nek bumbune wis lembut lagi dilebokno kluweke. Untuk keterangan bumbu lengkape tak tulis ning caption ae yo, ora perlu tak sebutno ning kene, pretolen cangkemku yu. Ini siap digongso, saurunge bumbune blenderan masuk, goreng sik irisan brambang sampai layu ambune wangi, terus lebokno bumbu blenderane. Nah, iki digongso sampai mateng yo ben gak langu, aja lali dikai geprekan laos, tambahi kayu manis karonan godhong jeruk sing dibuak pinggiran tengah iku lho yu. Nah, terus bar ngono digongso neh sampai bener-bener sat banyune, sampai berubah warna, aja lali tambahi uyah karo micin terus karo gula. Nah, iki digongso terus sampai rupane wireng kaya ngene iki lho yu. Nah, iki siap digunakan, wis dipateni sik kompore. Nah, yu, bahan-bahane wis siap kabeh, saiki karek dimasak dadi siji. Njukuk wadah sing rada gede, lebokno godhogan arese, terus ditambahi godhogan ayam sak kaldune mang, terus dilebokno bumbu gongsonane sing rupane ireng iki mang, terus tambahi santen bukete. Kenapa santen buket yu? Karena gek mang ngono kuah kaldune rada akeh, dadi nek santene bening ya dadine jangane bening, makane iku tak kei santen buket ben jangane tetep buket gurih ngono lho yu. Dadi jangan iki jenenge jangan kluwek iwak pitik kampung karonan ares yo yu. Iki duduk rawon, masuk nganggo kluwek tapi duduk rawon. Jangan legendaris ning daerahku yu, biyen sering masak ngene. Gak doyan pitik kampung kena diganti iwak panggangan utawa iwak pe asap iku yo yu.